Saka sawah melop-melop gendut sih. Ula sawah sapa gendut. Tetan luwih atiku wis kepilot. Sanget bunga rasaku lamun bisa cecak siramu. Wis takep arep ngopo wong ayu? Kamerane ten mriko. Dadah-dadah. Aku isin karo rupaku kok, Ji. Isin. Kono wae ora sak aku. Kobong malahan. Dilemek lah kowe iki kok gawe-gawe rupaku kecok kok. Kok busak ora ndara kok busak tak hukumke lho. Lah di syuting kok gegretek kepiye? Lah iya lah gur ndasto lho. Wah, jambai lah. Kaya ngono gilane wong. Kasuske lho nek mbok busak kuwi. Dilemek. Syuting miring tenan. Ula sawah